Nyuwang Agung mugi ngayomono marang Brajeng Amarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati ingkang raying Amarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandha pepada paduka Kanjeng Koko Prabu. Inggih, Yai. Sakalangkung bombong raos sing manipun ngroko ing Ndorowati dupi kula tampiti balanipun Yai Prabu Ngamarta. Asung pambaginipun Yai sampun kula tampi karya birawaning manipun ngroko ing Ndoroko. Mboten langkung kemareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing ngroko kunjuk ngersa paduka Yai Prabu ing Ngamarta. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu. Jeliteng kakangku, aku ngaturake basaku katuro. Dimas warku doro kadangipun ngakang tak tompo, ora liwat pangestunipun ngakang tampanono. Ndak gegem dadiake jimat, Koko Prabu ngraying maduka ora ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Arjuna ndak tompo, ora liwat pangestunipun ngakang tampanono. Lho pun dinggo jimat paribih, dayanono ing kasantosan. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya kembar tak tompo. Ora liwat pangestunipun kakang tampanono. Iya kula pun dinggo jimat paripe. Nok-nok kula pun dinggo jimat paripe Koko Prabu. Sasampunipun lenggah ingkang langkung sekeca. Koko Prabu kepareng ingkang rayedya cemadhong dawuh menapa tindados wigatosipun dene paduka kepareng tedhak mongko boten cecul ingkang sadèrèngipun Koko Prabu, Koko Prabu Ndorowati. Kula pamunten Yayi. Mestinipun ingkang nyuwun priksa menika ingkang raka ing Ndorowati krana sawanipun ing raka ing Ndoroko dinten sak mangke menika awit nuhoni nawala ingkang sampun kula tampi. Wondene surasaning nawala mboten saris bilih rikalenggan sak mangke ingkang raka tinimbalan sawan wonten negari Ngamarta. Malah kula ingkang cemadhong dawuh pangandikanipun Yai Prabu mengku suraos kados pundi dene paduka Yai Prabu kepareng amiji dhateng sawanipun ingkang raka ing Ndoroko Yai Prabu Ngamarta. Anjrah ingkang puswitorum kasiring samirana mrih sekar kadung kongas gandanyo Sekar gadung kongas gandanyo om ing Koko Prabu jimbat sembahan kulo Koko Prabu pengayoman kulo sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono. Dining antos kali pinanggen kulo angrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu. Inggih krono jibek bebeke ngraos. Dinten sak mangke ngantos inggo dinten sak menika dereng ketingali cal saking manahipun ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu Yayi. Yayi Darmaji menika dados nalindraning Brajeng Ngamarta. Perintahan Brajeng Ngamarta menika wonten ing pangwaos paduka Yai Prabu mila sampun ngantos gampil gureh rongeh ing babakan samukawis monggo to kula atur enggal paring pangandikan ing raka nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mugi dadosna ing kamuningan sampun wonten sabto ari klenggan dinten sak mangke menika ing rayi Ngamarta nyumena wonten ing kababar madaning pasumenan boten kanthi kanyono-nyono ing ngrayi Ngamarta utawi negari Ngamarta keblabak banjir beno satemangin ndangaken dampar negari Ngamarta namung ing ngadosaken kaget sotaning manahipun ing ngrayi Ngamarta boten wonten satunggiling kadang ing saged milu jengaken ingkang rayi Ngamarta kejawi amung Kakang Semar Badranaya
malah katingal Kakang Semar Badranaya wonten ing madaning pasumpenan. Sumunar cahyanipun kadhyamangku sang Hyang Rembulan. Koko Prabu sasmito pasumpenan menika kala wau menggah paduka Kanjeng Koko Prabu perdinipun menapa kepareng kula cumadhong dawuh Koko Prabu Ndarawati. Ratune Ratu Tama Pati-pati lino Pranayaka Tiasraharjo Panegari becik-becik Parantini kan dadi Taliasing kala bendu malah bangkit manggenan dotro rupito kang reribeti ong ong si demat yang pasti makan negari Ngamarto nalika semanten dupi tampi timbalanipun ing ngrayi ing Ngamarta dadi legek ing gale nata ing Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Tatan mubat tatan nusik nglenggahi kanyut nangka wardu kanyut udarwa ganten wardu jarwangarca minang durung abang durung manding dasaring pertolo. Kasaru geger njaba apa to kang dadi darunane ora ana macan tus ora kegajah medha saka wandilan. Kejawi namung utusan saking Karang Kadempel Ki Lurah Bagong ingkang nyrepepeh nyrepepeh pindha soto metang ngarep karya kagiat Kang Samya Wulan. Dewaning sun ing Koko Prabu dereng sawetawis dang manggen kula nampi pangandika paduka menika mboten pangling kadidene sawanipun Panakawan Bagong Koko Prabu Yayi nadyan kados menapa Bagong menika tasih Panakawanipun ngadang kula para Pandhawa timbalana menapa dados pigatosipun Bagong dene sowan mongko menapa saking karsanipun priyambak menapa dipunutus dening Kakang Semar Koko Prabu lenggah ing langkung sekeca kula diandangu dateng suwanipun Panakawan Bagong Yayi Prabu langkung merayogi Panakawan Bagong sawise satotonggon mungadhep Padharja sak praptaniro Panakawan tansah pinanganing kawidadan nering sambi kala suwanipun ngabdipun Bagong kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektenipun ingkang ngabdi konjuk sinuwun Yayi Bagong dak tampa
ora liwat pangestu ning sun tampanana. Kula pundhinga jimat paribeh dayanana ing kasantosan. Bagong padha rarjo sak praptamu. Sinuwun Darawati wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya, iya. Prayoga napa-napa kawan. Nun nggih sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Asu ingkang dadi napas sasat kang dadi riwe panakawan ana wigati apa dene sowan mongko tanpa tinimbalan panakawan Bagong sepisan ngaturaken sembah pangabekti ndungkap angka kalih sowan kula menika dipun utus dening Bapak Semar diutus dening bapakmu Semar nun inggih ana wigati apa Bagong bapak mutus kelawan jeneng para panakawan. Bapak niku gerah lara apa Bagong? Kula piyambak mboten mangertos. Sabdi. Dipun teliti penyakitipun niku mboten ketingal. Apa kena penyakit jaman saiki iki? Mboten, mboten sinuwun babar pisan mboten. Tanda-tandane bapak niku mboten kados napa sing dibiyawarake teng media-media? Iya, pono kawan. Sarang kula napa jenenge niku kula teliti, kula suwuni periksa Pak Jane kowe kena apa? Bapak niku terus jenggelek. Bapak niku jebule mboten sakit, mengetok-etok. Terus bapak paring pangandikan kali kula, "Bagong, aku ngene iki jane aku susah, aku sedih. Aku gagas negaraku sing mawut-mawut kaya ngene iki. Kanan sing durung rampung ketindian perkara liyane. Dadi wis ora iso di ngerteni besok kapan negara iki bakal tentrem. Kena penyakit sing ora iso ditambani, kena penyakit sing jarene menular, sing jarene mbebayani, sing jarene gegirisi, mateni wong pirang-pirang jarene lan jarene." Ora cetha kebenerane lan ora cetha. Napa jenenge niku? Keseriusane. Aku kok ora dong gagas omongane Bagong. Sampeyan ora cerdas kok. Ngaten? Niku durung rampung masyarakat heboh dengan segala bentuk napa jenenge niku? Kabar sing sumebar dumadakan tanpa kanyono-nyono. Iya, kawula sami kekurangan sandang pangan lan boga. Lah niki bapak sedih. Mula bapak tumuli gajah pepanggih, kina aku ora cawe-cawe ora ndang rampung perkarane. Aku arep bangun kayangan Bagong. Bangun kayangan. Saman kok ketoke nyepelekke to? Iya, sak banjure piye? Lah sak terusé ning kabeh iki ora bakal kelakon tanpa ana syarat srana sing kudu iso diwujuti. Syarat srana sing kepiye? Syarat srana sing iso diwujuti syaraté karang kadempel kudu ana pusaka. Telu cacahé siji tumbak para welang, payung tunggul naga, pustaka jamus miang jimat kelima sada. Nah, sowan kula wontenipun Prabu Puntadewa menika dipun utus dening bapak ngemuti ngelingi lan menimbang bila menika keperluanipun ngamarta keperluanipun praja Ngendraprasta supaya praja niki tentrem ayem masyarakate ya ayem kawulane nggih tentrem syarat niku kula suwun ajeng kula boyong teng Karang Kadempel nek sinuwun Prabu Darma Kusuma maringake ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene ora. Kula nyuwun alasan-alasan sing gumathok, kula nyuwun dasar-dasar sing iso ketemu ngakal. Mengke kula tak matur karo bapak nopo nek ora entuk. Sebabe nopo lan perkarane nopo mengke ndak bapak malah nesu kali kula. Cekap semanten atur kula. Nyuwun lepat diagung pangaksami sinuwun. Kagat risang kapirangu. Renangkul kinempit kampit. Ong dosa ngrekna ning bawana.
ya si tukang walang ati, ya si tukang kudu kering, ya si tukang ana sing tias ing ong ong pono kawan Bagong wonten dawuh sinuwun. Lho, ing mempun ganti sinuwun Darawati to. Iki aku sing merpeki kawan kowe. Oh, nggih, nggih. Kersane Gandeng Nyai Prabu Darma Kusuma sajake bingung penggali, mula aku ingin bakal paring pangsulan kelawan kowe. Nggih, kersane Bagong. Nun. Saiki mula coba aku tak takon. Upama ta Kakang Semar iki kepengin bangun kayangan nang Negara Ngamarta sing duwe kewajiban bangun kuwi dudu Kakang Semar. Nanging Yayi Prabu Darmaji ngeling ono yen to Kakang Nayantaka kuwi ming derajate ngaceplik wong loro saudon telu saurupan. Derajate wong tuamu ki ming pamomong. Ora ana jamak lumene ngatasé wujude pamomong, lah kok bakal bangun kayangan. Mongko syarat sranane kok sajak nyubriyani. Lho, nyubriyani kepripun? Mbutuhake pusaka telu cacahe tumbak karo welang payung tunggul nagaran pustaka Jamus Klima Sada. Kowe ngerti ora? Kuwi pusaka ora baen-baen. Kuwi pusaka kadewatan, kuwi pusaka panguripaning para Pandhawa. Lah kok dadi Kakang Semar kepengin nyuwun pusaka telu cacahe? Apa aku di keparengake duwe panyokra bawa marang Kakang Nayantaka? Nggih, kepapak kekepanyekekep. Panyoko, panyoko barapa sing kepripun? Aku kok duwe penemu yen to Kakang Semar bakal duwe niat bakal ngrebut Negara Ngamarta saka tanganing para Pandhawa, para Kakang Bagong. Jaja mentapir kinetap duka yayasinipe. Netra kocak ngondarandir. Oh. Nuwun sewu sinuwun Darawati. Kula ngertos sampeyan srawung karo bapak niku ora mung setahun rong taun ning pun puluhan taun. Nggih to? Kedahipun Gusti kula jlitheng kakangku. Kowe tak totok lho. Sing menang muni ngono ki mung Werkudara. Kowe ya ndek lali aku. Kula nyuwun pangapunten Gusti kula Prabu Sri Bathara Kresna menika kedahipun ngerti watak wantune bapak. Selagine srawung sesasi rong sasi wis iso ngerti pambegane, iso ngerti watake. Ha kok sampean srawung karo bapak pirang-pirang taun kok ora adong watake bapak. Sampean tau ngerti bapak duwe kepengin kepengin munggah derajate? Sampean ngerti bapak duwe pengenan kepengin munggah martabate? Mboten tau bapak niku menerima dadi pamomong. Sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil, momong marang para Pandhawa mergo bapak gandrung karo pambeganing Pandhawa, tuhu satra ingkang ateteken ati suci, pepayong budi rahayu. Jagat niki wis kobar, kebak wong ngapus-apus, kebak wong angkara murka. Kebak wong sing ati karo latine ora nyawiji. Ya ming para Pandhawa sing dadi pengarep-arepe bapak iso gawe tentreming jagat. Lah kok malah bapak tok arani pengen duwe derajat, duwe pangkat niku sampean dasare napa kula tak takon. Lho sajake kowe nesu karo aku, nesu wae. Bapakku diece karo sampean ora nesu. Nek ngono sampean dhe panyokra bawa elek karo bapak ora masalah. Aku ra entuk pusaka telu mboyong saka Negara Ngamarta mboten dados sebab. Ning omongan sampean iki ora mung kandhek tekan semene, tak dawake Ndara Kresna, tak dawake. Lho. Apa kowe iso ndawake? Wah. Waton le ngekom aja ngleru. Teh hijau. Ayo dadi cilik malan. Dadi langsing. Wah, celometan. Ora sembrono. Wah, aku teh hijau malan. Guyu ta sampean? Sampean mesti mbayangke ta. Wah, ora guneman. Ngala jeng kula laporke karo bapak, kula wadulke karo Semar. Nek Semar dikira tumindak sing ora prayoga manjen. Jagat Dewa Batur, jagat Pangestu Kura, Yayi, wonten dawuh.
Menika mangke menawi kula mboten nyandhek anipun Bagong kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan kersa maduka kula ngampil Yayi Janaka Arjuna wonten dawa ya metu japa monggo ora kitu dherekan. Carito mengker ki lurah Bagong ing Cipto Arso kundur wonten ing Karang Kadempel parandening mangke eling-eling pusaka tetiga tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka jamus miyang jimat lima sudo dumados saka Nalindra Nalindra ingkang dibya sura sekti kalintang jayaning perang mila datan mokal mun panggraitane tan prabeda kaya jalma menungso. Dupi medhat atripun kula ora Bagong miwah ciptaning kula Semar Badranaya. Medhal saking kancing gelenging nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma nututi lampahing kula ora Bagong. Kala Pandhawa mbiyuk ngulung mangung sireng sata Kurawa kambaung kesra katite merut layut sagung praratu ong sediwa tumuli majunggunmu ngabyan lorono aturapa Yayi Ka Prabu ngemuti dhateng lampahing ing sampun kelampah wonten negari Amarta lan ingkang rayi pun sedewa ngawuningane kanthi netra waloka bilih sak mangke pusaka ketiga Kyai Tumbak Kurawelang tumbul naga miwah pustaka jamus miyang jimat lima sada sampun nuncat saking negari Amarta sedewa aja ngawu gawar ngawur wah sedewa aja edan Tumbak Kurawelang payung tunggul naga pustaka jamus lima sada nuncat saka negara Amarta inggih Mas. Apa kowe weruh dhewe? Malah kula gumun teka kula ingkang nyumurupi nanging Kakang Mastuwin Kakang Prabu Ngamarta mboten ngawuningane lelampahan menika. Mongko sareng kula taliti priksa jebul pinanggipun pusaka tetiga kula wau tut wuntat lampahipun Bagong ateges menapa ing dados gegayuhanipun Kakang Semar menika mboten badhe wonten gegayuhan sanesipun mligi kepengin ndadosaken ayem tentreming negari Ngamarta Kakang Prabu. Nalindra mbak marpa sing sang mangyat kordo mangyat kordo kotak kaping om Werkudara piye yen pancen bener aturing sedewa apa ya pancen kepara nyata gegayuhaning Kakang Semar wah yen pancen kaya ngono rasa dadaweti kangelan ayo kowe tak dereake sowan ana ing Karang Kadempel sowan ngersaning Dipul ya Semar Badranaya mengko anak-anakku tak ketapke supaya sowan ana ing Karang Kadempel mengkono Dimas ya perkara Kakang Prabu Ndarawati apa dene Yayi Janaka wah kaya ora ngerti pambegane Kresna Kresna ya ora bisa pisah karo Janaka Janaka ya Kresna Kresna ya Janaka mula ya wis ben apa sing dadi kegayuhaning Kresna kakangku kowe karo aku ora wajib melu-melu sing wigati ayo sowan Kakang Semar yen pancen Kakang Semar niat bangun kayangan kowe karo aku wajib ngrojongi sarta mbantu karepaning Kakang Badranaya yen to pancen kaya mengkono ayo Yayi budal marang Karang Kadempel nak kula sadewa derek napa Kakang iya Kakang Prabu kula dereken iya Kakang Prabu kula dereken. Ayo tak budal saiki. Ayo Werkudara, ayo ngono pun Kakang budal marang perut Karang Kadempel Werkudara.
Sikro bolo kang tuho mingal prang sambo samyo medali ongok wasti jonggo dendanyo manambak boyo ong parempat duko kanjeng Koko Prabu cetho banget apa ingkang dumadi mau jumbo lan nono sambung rapeti kelawan pasumpenan ing kadangmu Yayi Prabu Darmaji Koko Prabu paring dawuh mengaten Arjuna ora sak suwene wong kuwi tumindak becik ora sak suwene kuwi wong tumindak ala tegese ngene ya nadyan to Kakang Semar kuwi wujuding pamonging para Pandhawa nanging ngerti yo yen to Kakang Semar kuwi wujuding menungso kang urip ana ing alam padang kedunungan ina lali salah apes kelawan mati ora ana wong kang suci lahir batine sak teruse sak jroning urip kuwi ora ana mesti kala mangsa kepengkok ing pancabaya kala mangsa kesandung srimpet lelakon kesandung srimpet lelakone mau ora kok kala mangsa saka wong liya nanging saka atine dhewe inggih kaya Kakang Semar ya senajan si Adi Srawungi ngakaran kan Kakang Yantaka kuwi semataun-taun nanging ora tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti ora ta coba aku tak takon apa Janaka ngerti pambeganing Kakang Semar apa Janaka ngerti legetaning penggaling Kakang Yantaka mongko saiki akeh wong kang etok-etok dadi wong suci nanging sejatine pakartine sak isuk ing dalamaan saiki akeh wong kang etok-etok nganggo busana ingkang sarwa suci nanging sejatine atine ledhek atine angkara budine candhala. Lah, kuwatir ing atiku yen to nganti Kakang Semar duwe niat kang ora prayoga tumrap negara Ngamarta srana nyuwun ngampil pusaka katelune kinarya kekuatan lahir lan batin. Gone bakal ngrubuhake negara Ngamarta. Apa kaya ngono kuwi ora mbebayani? Ora kok jeneng aku Cubrewalan Kakang Semar. Nanging mung mbok menawa aja nganti ana ing marajal saka Sela selaning garu. Nadan wis dipageri sing bibet. Nadan wis dipageri sing rapet nanging kala mangsane isih sok marajal saka Sela selaning garu. Kowe ngerti to karepku Janaka? Ing. Duka yayasine pijaja bang mawi ngawing wis mejot padoning latinetra kocak ngondar andir. Ong. Kocap kacarita. Andahar pangandikaning nata ing Durawati. Nalika semanten den lebetaken sadruning penggalih dening Sang Arjuna den gelar den gulung ing cipta ngersaken mangandhanipun nata ing Dwaraka Sang Prabu Sri Bathara Kresna dadya mubal kamurkaning Sang Arjuna duka yayasinipe saka sruning nggone deduka nganti ora eling Purwadasena ical wujuding Arjuna dadya ana matengga sajaran teji dene. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken tiwi kramani rokang kumitir kang umitiran ning asto aneng asto bong jagat yo batur yo jagat pangestu karo kowe ladala nadyan ora munjo atur kelawan kersaningipun Kakang nanging katon mubal kanepso ning si Arjuna nganti wujud kaya dene matengga semono gedene tiwat saka ukuraning sarduling mapan wonten telenging wana ya ya Janaka tak tututi aja kuwatir yai kalono kalaya takut maringgut netro kaya baskara kembar tutu mengulir gua selo mangling ing ong ilatal Janaka adikku cah bagus
iki malah dadi dalan nggonmu wis ora iso meper mobal babaling kanepson Mekasan. Wujud sardula ingkang semono gedene pun kakang tumuli wujud yaksa ingkang kaya mangkene. Janaka, upama kowe karo aku njugarake kekarepaning kakang Semar, tangeh kakang Badranaya ngerti sapa to sejatine aku lan kowe. Aja walang ati hayo caketi karang kadempel yen perlu dijugarake niate kakang Nayantaka ngene bakal bangun kayangan Arjuna. Ate bapak sing lahir batin mung dimentahke karo Prabu Kresna. Dume dadi ratu sing waskita, dume dadi sing pinter, dadi ratu sing wasis micara. Wong dene atape kok mesti ora ditampa apik to ya. Wah, ya wis donya iki pancen ya kaya ngene. Lahir batin duwe niat apik malah kadang kala sok diunekke kae niat ngene iki ra menggo. Keuntungane diri pribadi. Kaya niat-niat ini namanya dinggo golek bati lan sapi turute. Ngerekosa tenan. Sabar ya pak, sabar. Neng kowe arep tak lapori pak kowe. Nek tak lapori bapak duka, ora iso ngampet bramantyaning penggalih. Ngamuk apa? Sekali-sekali kowe ngamuk. Men Pandhawa do ngerti nek kowe ngamuk kaya ngapa. Nek Pandhawa do ngerti nek kowe nesu tenane kaya ngapa pak. Kebangetan Kresna lek ngunekke tenan aku nek tak lapori asli langsung mili kupingmu. Mergo ora kuat ngampet nesu. Asli aku ora gara lah kowe mbedhedeg aku ora nang. Ati ki rasane kaya arep semuntak kabeh kowe. Ha nek aku padha-padha ratu. Upamane kono Nalendra, aku ya Nalendra. Wah, jiangka. Nan, rupa wani jembar wani. Padangane wane, petengane apa men? Rumah salah bagong iwang. Aneng aku ki ngenggoni nggon sing ngisor. Nek biasane aku ki wani harus sapa-sapa. Aku saiki wis saya tua ki nek wani harus sapa-sapa ki ndak. Dosa. Dosa ki nek wis ra iso di ngapura apa. So nek nang kanane ketemu malaikat jengget ndasku. Cemplung kena neraka plung terus disiksa. Ana sing nyiksa wedok. Mesti ora mesti lanang kabeh terus awake keker-keker kaya medeni tenan. Diantel ngiwonengen. Kowe mbiyen sok ngapusi ya tembe. Nah, aku sama cangkome. Siksa neraka ngono kae. Wong iki anggrek. Apa jenenge? Sok ngapusi disetrika cangkeme. Sadurunge disetrika cangkeme, cangkeme diwiruse. Coblos. Nganggre wong nakal tenan. Lebone gerpit kae. Dijembeng cangkeme terus lebone gerpit nyut modar ora kowe. Oh, apa ora kowe? Do pikiran kowe ora do. Bolot kuwi mikira. Apane? Dislamat mak. Ayo, rekae iki arep ngetokke kepinteranku, nglakoke lakon sing carangan-carangan aku penjalukane kok angen-angen. Mayang kedua jaluki lakon Pandhawa lare. Malah poster iki Pandhawa nganggo training nganggo sepatu anggape Pandhawa lari pagi ngono apa.
bubar meneh. Mayang nang pasar ayo. Kancaku le ngundangke edan sing dodol akeh. Ayo akeh pasare. Saya nek minggu. Wis tak gawane. Tak gawa aturke Bapak Semar ben nek Pandhawa ora trima luwe-luwe nata Ndarawati. Men dilampungi karo Bapak Semar. Sinuwun ngamarta. Kula ngaturaken bekti kula unjuk lho. Nyaya Kakang Semar ndak tampa. Ndara Werkudara sembah kula. Ya dipol ndak tampa. Enten apa kok sajake enten wigatos anggenipun rawuh wonten ing Karang Kadempel. Mung kepenginan njihake kelawan murcaning pusaka katelune. Payung tunggul naga tumbak karo welangi lan pustaka jamus kelima sada. Apa pancen melu kelawan Bagong ingkang mbok utus sowan marang Amarta? Pancen leres. Pusaka katiga sakmenika sampun lenggah wonten ing Karang Kadempel. Dene wigatosipun anggen kula kepengin bangun kayangan. Mboten kok kayangan papaning dewa menika mboten. Ning kayangan menika namung sasmitaning tembung merga urip teng kayangan menika urip ingkang kebak samat sinamatan daya dinayan urip tentrem ayem rukun tetunggalan manunggal. Kula pengen ngamarta kaya embane sami gesang wonten ing kayangan. Amargi dinten iki ngamarta kados ketaman pedhut peteng. Lelara ingkang tanpa wonten sirnanipun kawimbuhan sapiranganipun kawula. Ingkang boten pitados kalian kanalindranipun sinuwun Prabu Darma Kusuma wekasan kathah ingkang sami icuk-icuk nglincipi carang papak dados ambek wadul ingkang satemah damel luntran-luntran wonten negari Ngamarta. Kula kok kepengin nyirep ndara sarana kula kepengin bangun kayangan bangun moraling para kawula supaya tetep pitados kalian paduka lan tetep manunggal tetunggalan nyawijekaken tekad sebaya mukti sebaya mati sami njagi dhateng katentreming negari menika den semareka den prayetna samure reseka bali titiyani gandayani Dresanya Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sakti ing kocap kacarita dereng ngantos paripurna imbal wacana Kelurah Semar Wanata ing Amarta kedadak pelajaring Kelurah Petro Kantong Bolang Karya Cingak Kang Samya Bolan Semare Koden Prayetno Semuriret Koden prayetna semuri reseka bali titiyani gandayani trisanya purna mersasi Petruk ya kene layu-layu
sajake ana wigati matur dhateng bapak. Kathahing para kawula karang kadempel bubar maut mboten nganten-ngantenan, Pak. Elah, ya kene. Wonten wujuding sardula utawi macan agenge sak jarang teji ngamuk punggung sura tamtoha nirbaya nirwikara. Kula semanggaken dhateng bapak mumpung dereng wonten pepejah sing tumandu wonten karang kadempel. Sinuwun ngamarta sumene Ndara Werkudara sumene. Niki kula rampungane Ndara. Semobang wang aruna katine netrane nganggo rapo sabdaning kukila ringkane kala saget kene donganing kong iki apa Bagong macane sajake kowe sapa takon karo aku Sardula Seta. Sardula Seta ya wigatine kok mlebu desa. Apa kentekan pangan ning alas kowe? Pancen sengaja nggonku mlebu ning Karang Kadempel ing wigati mung kepengin goleki aran Semar Badranaya. Wah, kowe kok goleki Semar iki kok aneh timen. Mongko janjane kowe wis ngerti karo aku suwe. Ora mung tetahunan ning puluhan taun kowe wis wanuh karo aku. Lah kok dadak kowe goleki karo aku gawe gegering kawula mbok yo mbok jujuk omahku. Lah terus naik ketemu sermu piye? Mau kepengin jaluk getihmu sak tetes daging sak tampil. Nah kowe jaluk getih tetes daging sak tampil, kowe ora bakal warek. Nek niat kowe mateni Semar moro coba aku patenono. Nek niat kowe kepengin mangan Semar aja mbok pangan sithik-sithik ning kabeh wae panganan. Dasare aku wis wegah uripe ning alam padang sing wis kebak wong angkara. Sing wis kebegan wong ambek nista. Malah syukur dene patiku tok untapake aku malah ora weruh alang mujure jagat iki mbuh kaya ngapa dadine. Oh. Ikhlas karo nyawamu, ora ikhlas sebab apa. Tumung kula bapa ngakoso ibumu Pertiwi. Lak canda tak gawa ning Grumbul, tak untal Malang kowe. Nek Malang ora cukup cangkemmu. Mujur. Nah nek mujur cukup, Bagong menengo. Ora dipangan tenan piye, Pak? Ben ra apa-apa. Ora apa-apa aku dipangan. Nek mati, mati ya wis men. Dasare wis tuwa, wong tuwa ki sing dinteni apa kejaba mung tekaning pati. Terus ibu piye? Anak-anak piye? Kowe wis tuwa, Gareng wis tuwa, Petruk wis tuwa. Wong tuwa ora san dadak gondelan karo gerangan kaya aku iki. Sibu. Mbokmu ya wis ben. Taweke. Taweke ya, Pak. Kowe gelem ora apa-apa. Wah, si Bu mesti mah. Wis ben, Pak. Atawake tanggaku. Wis. Wadut ora. Rumangsane anggepe bocah kok cangkeme. Ha, lakon untal Malang. Kunjang Kanjeng Langit kelap-lapaton. Lir kinsang ing risang mawe gandrung. Arsa jumangkas Sardula Seta. Marandring mangkeke ing perbawaning Kiai Nayantaka dawah kalenggak babar sedatine ing wujud. Wah!
kok sampean, Den? Iya, Kakang Semar. Dasar sampean apa kok pengen mentolo kali kula? Mergono ing paring pangandikan, lamun Kakang Semar darbi niat kang ngolo marang negara Ngamarta, wong niku ampun sok gampang percaya. Sampean ditumbuk-tumbukke, sampean dibentus-bentuske. Ning sampean ora krasa. Arepa sing ngendika niku wong sing mang percaya, ning wong sing mang percaya niku durung karuan nek apik atine. Durung karuan nek bener gegayuhane, durung karuan nek pancen wong sing mang percaya niku tenan-tenan gone paring pangandikan bisa uga niku mung karti sampe kok ukara sing digawe-gawe wekasan mung kepengin mbentuske antawis sampun sampeyan kalih kula. Kula mboten dene niat napa-napa kok, Den. Upama kula niki gelem mukti, mukti kula ora ning donya, teng kayangan kula wis mukti, wis dadi dewa. Ning pancen kula niku gandrung kalih katentreman mula kula trima dadi pamomong. Lah nek sampeyan kok cubriya kalih kula niku mongko le sampeyan srawung kalih kula niku mataun-taun. Napa kula tau tate wit sampeyan kuncung ngantos sak menika sampun sepuh. Kula tau tate nyulayani rembug sampeyan. Kula tau tate matur goroh karo sampeyan. Kula tau nyilakake sampeyan. Mangitung, nek pancen nonten, ampun sampeyan sing mateni kula, ning kula tak nglalu to, Ro. Kakang Semar, sepiro luputku aku nyuwun pangapura. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Sak pinter-pintere wong niku kala mangsane dadi wong bodho. Ngoten. Sak lantip-lantipe wong niku kala mangsane dadi wong bingung. Iya. Langkung-langkung nek adu arep karo wong sing dipercaya. Niku adakane pikirane ora iso ubah. Atine ora iso gelar, ora iso gulung, wekasan mung nampa tembung tanpa dipetung. Iya, Kakang Semar, nggih. Kang Raka pun lenggah teng gubuk kula, kekalihipun Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara. Mang manunggal sing aja-aja kalau sampean kula sing ngadepi, Ndara. Toto pando toto kati wisroyo Indriaksa soro maruto Semar. Iya, kowe sapa? Aku Yayah Griwa. Sapa? Jajal Wreka. Mulai malik lagi. Ora jelas iki. Jajal Wreka. Ah, nek kuwi bener. Yayah Griwa kuwi wadya bala Traju Trisna. Lah iki. Wong pinter wae isih sok kleru. Kowe kuwi wong pinter ning kadang kala sok kleru. Mula ora ana menungsa sing sampurna. Lah kok dadi niat alammu karo aku kowe dadak rusak aja-aja dosa ngupaya kanca tegese. Gon munduwe panyokro bawa elek karo Semar kok kowe ndadak ajak-ajak ndaraku Ndara Janaka. Nek pancen duwe niat sarta duwe panyokro bawa sing ngolo karo Semar, mbok didadaki jen. Nek ngono sampean kuwi suwijining nalindra sing ora wani ngadepi karo kasunyatan. Ora wani ngadepi karo napa sing enten teng penggalih sampean. Kula ajeng bangun kayangan mangluputke. Mangklerokke manganggep Semar darbi niat liyane. Sak liyane nggen kula ajeng bangun kayangan. Saniki ngeten, Den. Sampeyan niku ya wong lantip panggraitane. Mang mlebet teng jagate Semar. Mang presani ati kula. Nek enten wulune tukul siji mawon, mang jabut mengkene sampeyan iso nuduhke kula ijoli nyawa kula, Ndara.
Sarpo Kresna Tantulusa hanya kroring mering Sang Resi Jahnawi Suta. Ing Kakang Semar, niat kau yang kau yang mengkono mau sejati ini urakan das tekaning batin mangkiriin urakan das tekan batin kok sampean dadak ngatot kain doro kulon doro Janoko. Ya mergo gudho sing abot dhewe tumrap Kakang Yantaka mau mung metu saka adiku Madukara. Krana Arjuna ora nate pisah lawan Kakang Yantaka, lah kok jebul Janaka wae ora keduga bakal ngiri gudho lawan niating Kakang Yantaka. Apa meneh Kresna? Yen mengkono Kresna percaya lamun niate Kakang Semar kuwi pancen mbok tujokake marang katentremaning para kawula lan kabagyaning para kawula. Ing mengkono aku rumojong marang kersaning Kakang Yantaka. Tenan iki. Aku ora bakal goroh Kakang Semar. Syukur den. Mergo tumrap aku gegayuhan apa wae kuwi tanpa pacoban. Kuwi kaya kurang sah tumrap nata ing Darawati. Selagine wong gayuh kanugrahan wae, giri godane akeh, cobane akeh. Wong-wong kang bisa nglakoni pacoban ingkang kanthi seneng sarta kanthi bungaing penggalih, wong kuwi bakal cinaket dening panguasaning dewa. Kok kaya Kakang Yantaka. Matur nuwun, Dara.